Cilok, cilok. Cidi. Mbak, lari si ciloknya, Mbak. Lepasin nggak? Lepasin nggak, Mas? Mas, aku bilang lepasin. Sip, nasib. Mbok, anakmu iki lho. Jan gumun tenan aku, Mbok. Nasibe kaya ngene terus. Ora, janjane nggih meni jenengane ngidam apa ngono lho. Aku lahir kok ngantek sayane gedhe kok uripe ngenes terus. Mau to, Mbok, tak ceritani. Kan aku dodolan cilok. Terus eneng cewek liwat. Lah tak kon tuku cilok. Lah barengan aku malah ditapuk ngono iki. Kayak salahku opo ngono lho. Si Mbak iki lho malah ngeguyu aku. Jadi malu aku, Mbak. Hei, Mas. Adus-adus kono ben ra edan guyang-guyu dhewe karo foto. Segere baratus rasanya kayak bar mandi. Mas, njuk duitnya, Mas. Apa kata kau bilang? Jaluk duit. Kin. Mbok kowe iki ngerteni perasaanku sithik ngono lho. Kan kowe ngerti toh aku dodolan cilok lagi kembang kempis. Kok bendino jaluk duit terus. Kayak lho, Mas, nang ngarepan neneng kakek-kakek mesake. Kakek-kakek. Heeh. Mesake banget, Mas. Ket mau bengak-bengok. Oh. Ya wis nyo. Ya. Masa kurang 1000, Mas? Wis tokin, 2000 sepenting ikhlas ora apa-apa kekno kono. Ya kurang no, Mas. Kurang piye tokin? Wis kakek-kakeke kek ono iki wis cukup. Mas, tak kandani yo. Barang siapa yang mensyukuri nikmat Allah akan dilipat-lipat gandakan berkali-kali lipat. Nah, sapa reti mbok kek yakeh idole luweh akeh. Yo Kin. Yo bener kowe iki. Yo. Kene iki yo. Karek loro iki. Wis ngene iki. Iki sing siji kekno kakek-kakeke. Sing siji tak nggo modal dodolan cilok sesuk. Wah, ternuwun ya, Mas. Ya, pada-pada. Muga-muga modal 20.000 iso dadi 20 juta. Amin.
Sik. Kin, Apa, Mas? kayak mau kakek-kakeknya bengoknya munine piye? So bakso. Duh. Kin. Dodolan cilok sedina kemput, gurbati 20.000 malah mau entekke meneh. Cilok. Aci dicolok. Ya, Cup. Mas. Waduh, malah demite teko. Iya, Mas. Eneng apa, Mas? Anu, kan wingi ceritanya aku golek silian duit Mang Juta. Oh. Nah, aku iki wingi tak uteri sekampung ora nek sik duwe, Cup. Oh, ngono. Lah terus piye? Apa hubungannya karo aku? Yo nek kowe ra nek Mang Juta 3 juta wae ra apa-apa, Cup. 3 juta? Iya. Aduh, Mas. Aku lho gur bakul cilok, mosok mok cilaki 3 juta. Jangan kan 3 juta, 2 juta lho ra duwe aku, Mas. Ya wis sakno 1 juta wae ra apa-apa, Cup. Lagi butuh tenan iki. Engko kurangane tak golek dhewe. 1 juta? Iya. Alah, Cup. Iki lho aku butuh tenan, Cup. Nek ra kepepet ngene iki aku ra bakal ngemis-ngemis ro kowe kok. Please iki butuh tenan iki aku. Aku jane isin, Cup, ngene ngemis-ngemis ro kowe, tapi piye neh butuh kok aku. Anu, Mas. Sumpah, swear aku ra duwe tenan yo. 1 juta ra eneng, 100.000 yo ra eneng. Tenan iki. Alah, ya sakno duwemu pira? Lagi butuh tenan iki aku. 20.000 ra apa-apa, Cup, tak nggo bayar arisanku sore. Yalah, kok yo ngerti menek duitku ki pas 20.000 ngono lho. Nek ra solikin sing ngatasi ra bakal rampung ya urusane iki. Kin, aku butuh bantuanmu, Kin. Piye iki? Mosok kelakon dit garek 20.000 ilang. Piye, Cup, enek ora? Kok malah grememeng dhewe lho. Anu, Mas, kusik ya, Mas ya. Roger kambing 1, bek. Kambing 1, bek. Roger, bek. Duh, solikin malah nendi iki bocah diangkat-angkat iki. Roger kambing 1, bek. Kambing 1, bek. Butuh bantuan darurat iki, bek. Loh, kok kowe sangu hate barang, Cup? Jangan-jangan kowe intel. Ora, Mas. Gur tak nggo dolanan kok. Sik ya, Mas ya. Bentar, Mas. Enake bar jajan bakso, kita turah satinggo tuku es krim. Roger kambing 1, bek. Kambing 1, bek. Roger kambing 1, cepet darurat. Yo kene iki masuk Cup ki. Kayak cepet angkat tentokin, Kin. Roger kambing 2 masuk. Mbak. Kin, tolong kuwi rene saiki. Darurat, aku butuh bantuanmu. Kin, tak tunggu yo. Saiki yo, Kin yo. Waduh, Kin. Ini Kin. apa ya, Mas? Iki lho sing tak critake wingi wong iki. Walah, oke. Sampean ngopo, Mas? Njaluki dite Mas Ucup terus. Lah kan Mas Ucup ra ndedet. Jangankan duit, Mas, harga diri lho ra duwe. Itu iki. Menengo. Kowe iki cah cilik, rasa melu-melu urusane cah gede. Loh, cah gede kok njaluk duit. Nek isih njaluk duit, kuwi urusane cah cilik, Mas. Alah, kowe kuwi lho cah cilik ngertimu apa? Wis kono minggir. Kusik, Mas. Walaupun awake cilik, tapi ikine gede. Beda karo Mas Ucup. Awake gede, tapi ikine cilik. Piye to, Kin? Kok malah nyerang aku ki? Tapi iki penting le, aku lagi butuh banget. Iya, Mas. Aku ya ngerti nek duit kuwi penting. Tapi nek njilek duit terus ora nyaur,
Kuwi jenenge mendengke awake dhewe. Ora mendengke wong sing dijilaki. Lah terus solusine piye le nek ngene iki? Solusine sampean kudu kerja, ora njaluk. Merga Gusti kuwi maringi solusi ora lewat utangan, tapi lewat usaha. Dong pora. Iya le, kowe sik bener, aku sik salah le. Iya. Ilo. Patut diapresiasi dan diacungi jempol kowe iki. Ngopo kok ngene? Endi opae? Heh? Nganggo opah barang? Loh, kan sampean menggunakan jasaku. Jasaku ira gratis, Mas. Gin, kur kaya ngono nganggo opah lho. Jarene kowe iki ra hitungan. Iya, Mas. Tapi nek ora ning aku, ditmu entek lho. Dijaluk masih kae mau. Gin kowe kuwi. Ya wis, opahe pira terusan? 20 kuwi pas. Loh. Gin. Kok mau jaluk kabeh piye? Gin. Wah, duitku si dontek Iwan iki. Gin. Soale Gin. Piye to iki mau ceritane iki? Kok malah duitku entek kabeh. Mas kamu iso lolos ora iso jelek duit. Lah kok malah digondol solikin genti. Pari ulu aran pantun amit sewu kulonu